hasil mesin tetas ndok 10 netes 8 mati loro kecemplung banyu. Anjir iki alhamdulillah garek 6 mati situk meng si 5 iki wis lemes ya itu loro ya tuh ada lah lho iki sing telu iki mangan ae iki sing loro iki urip tagak urip tagak bos urip bisa ngadeg lu semaku san lu mati bos lu semayu alhamdulillah semayu san lu semaku mati turu bae dulu turu bae mati bos yo sing kuning semaku san lu nggak mati ini mati situ bu kena opo ini mati situ panasan malah. Alhamdulillah mesin ditasi kena digawe 10 netes 8 sing loro wis tadi cuma mati nang jero ndok. Alhamdulillah muga urip kabeh. Tutup sih. Iko garek 1 wit ndok kepitik Jawa. Kuwi kok urip ora wis gak ngurus kelebapane juara 78 yo. Lho, 78. Wis gak masuk blas. Lampune aja siji tak gawe iki. Lho. Gawe iki lampune. Jur bos. Lho, iki mesin tetas gak karuan iki tak benakno nemben. Satu kok rendok maneh. Alhamdulillah iso mlaku kabeh bergas. Nek kira mati sing loro meng. Lho cik nglimpruk ae. Iyalah, sik ben ya jal maneh. Muga urip kabeh. Lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.